Rosa. Rasaning ati kang nandang sengiteng liyan hanya wang aku kowe lapo katresna Nimas wong ayu tak jelo ojo salah katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Jentunya ora bisa nampa bakal tak joko yen turun kepisah megang kuwasa. Esto iki apa Kasujata jento aku sliramu isenya wici.
Pesta iki apa